wong sekarang. Para kebayan serombongan sing sekarang. Hormati serombongan sing Cikarang mangga. Wong Cikarang sing paling eman sing paling borang. Batas di sawang wadon lan lanang si pengantin ayai padli ayai padli ayai padli ayai padli Mesem-mesem malam yang ayai padli karo somai gawe bunga. Gawe bunga sing dadi lanang supinge kembang kembang wijaya. Sing di wadon harum mewangi pengangkuni. Enda dene aring enda dene wong Cikarang sing paling eman langka dongol dongole wong Cikarang sing ditembangi kebayan sing Cikarang wong Cikarang sayang langka uonge kelas tempat kang sing paling emang lele lele dudu lele wong Cikarang yen lele mang pati letel wong Cikarang sing ditembang ini kebayang sing Cikarang ayo ga pada nyaweri kula toba mangga diantos yang punya Cikarang spesial masih buat yang punya ajat kaki Bapak Hasan Minangka Majikan Nom Bapak Nasir Minangka Bos Iwan sing dadi majikan tua Bapak Nasir Ibu Mina. Batas di sawang wadon lan-lanang si pengantin manis meseme karo somai gawe bunga. Ditembangi wong Cikarang sing paling eman sing paling sayang enda dene ari Bapak Nasir majikan tua Minangka Ibu Merti Ibu Marni majikan wadon. Dede Satria Minangka pengantin sunan Dede Irfan pengantin sunan sing ditembang ilang kamentuni kebayan saya wong Cikarang.